Sepisan kunjuk panjenenganipun Bapak Susanto. Kaping kalih Bapak Santiko, Bapak kami tuanom sapanjenenganipun Bapak Warsito. Boten katalumpen panjenenganipun Bapak Priyo, Bapak Kuntari, Bapak Supar, so Bapak Karmin ya. Wis Pak Supar bareng ya jadi ganduli mau. Yo, wis. Dumateng Priagung 8 ingkang kesebat ngatur, monggo ngersakaken gending napa niki. Kembang kopi Blandong. Wis bar kembang kopi meneh ra apa-apa. Ya wis. Manut. Jalukane kembang kopi, ayo do lunga Blandong. Oh. Wis. Golek apa sih? Presker kari, anduk cilik, keri. Ayo. Dek enom ya mambune wangi-wangi, saya tuwa malah mambune presker. Ana rimason wis kaya apotek ngaleh. Monggo panyuwunipun kembang kopi munggahipun Blandong.
ngejo gawe-gawe marang ati padha ayam tentrem nyawang kopi atine ayo kopi gedhe tandurane mus metu woe setahun sepisan ondo kopi wus biasane woe abang-abang rantang-rantang dompolane kopi tiba neng lemah bisa luwak iku arane podang kuning jalukane Kang Priya podang kuning. Yuh manuke podang kaya apa? Coba diaturke. Oh iya.
Wes.